Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i walhamdulillahirabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wansur alaina min khazaini rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Waja'a salasu wasa'alu. Faja'a mongko teko asali suwasa'alu wong kang kaping telu lan takon. Faqala jawab sapa Sayyidina Ali, al ilmu afdalun, ilmu iku luwih utama, li anna li sahibal mali, li anna li sahibal mali, krana wong kang duwe bondo iku adradu katsirotan, iku akeh musuhe, wali sahibil ilmi, lan nek wong kang duwe ilmu iku asdikoan kasirotan, kancane iku akeh kancane. Dadi wingi setelah wong sing nomor loro teko, wong sing nomor telu teko lan takon maneh, luwih utama endi ilmu karo donya? Maka nanggone wong sing nomor telu iki Ali jawab, ilmu luwih utama merga pemilik harta iku akeh musuhe, sedangkan sing pemilik ilmu iku akeh koncone. Fajarobi'u mongko teko kang kaping papat wasa'ala lan takon maring Ali. Faqala mongko jawab sapa Ali, al ilmu afdalu, al ilmu uta ilmu afdalu iku luwih utama, li annal malu, krana sak temene donya izan faqatu minhu yan kusu, krana bondo nek diinfakake iku dadi kurang. Wa ilman iza anfa'atu, nek ilmu dan diinfakake iku yazdadun dadi tambah. Jadi wong kepapat teko terus jawab, ilmu sing luwih utama merga donya iku nek diinfakake kalong, sedangkan ilmu yang diinfakake iku bakal tambah. Fa'asya khamisu mongko teko wong kang kaping 5 wasa'ala lan takon. Faqala mongko jawab sapa Ali, al ilmu afdalu, ilmu iku luwih utama, li ana sahibul mal, krana wong kang duweni donya iku yad'a bil bakhli wal lu'mi, krana wong kang duweni apa iku donya iku dicelatu cetil lan ala. Jadi nek wong sing duwe donya mau iku dicelatu cetil lan
Allah wasofibal ilmalan wong kang duweni ilmu iku ya tau bil karima wal idzamah. Nek wong alim iku dicela tuluman lan agung. Jadi wong sing kelima iku dijawab ilmu sing luwih utama merga wong sing duweni donya branda iku diceluk apa iku dipanggil dengan kikir dan tercela, sedangkan pemilik ilmu iku dipanggil agung dan mulia. Faja asadis lan teko wong kaping 6 wasahala lan takon fakola mongko jawab sapa ali al ilmu afzol utawi ilmu iku luwih utama li anal malu krana satemene bondo iku yusroku bisa dicolong wal ilmu lan utawi ilmu iku la yusroku ora bisa dicolong. Faja asabi awa as'ala Faja asabi'u lan teko kang kaping 7 wa sa'ala lan takon faqala mongko jawab sapa ali al ilmu utawi ilmu iku afzalu luwih utama li anna sahibal mal krana wong kang duweni donya iku yuhasab yaumal qiyamah iku bakal dihisab ing dina kiamat. Wa sahibal ilma lan wong kang duweni ilmu iku yasfa'u yaumal kiamati bakal paring syafaat diparingi syafaat akan memberikan syafaat. Faja asaminu mongko teko kang kaping 8 wasahala lan takon fakola mongko jawab sapa ali al ilmu afdhalu utawi ilmu iku luwe utama li anal mal krana satemene donya iku la bituli zaman krana bondo iku bisa rusak sebab suwene wektu wal ilmu lan utawi ilmu iku la ya belu ora rusak. Wajah tasiu mongko teko wong kaping 9 wasahala lan takon faqala mongko jawab al ilma utawi ilmu iku afdhalun wa utama li anal mal krana satemene donya iku yukoso kolbi donya iku ngrasake ati wal ilmu lan ilmu iku yunawwarul qalbi ilmu iku madangi ing ati. Fajala siru mongko teko wong kaping 10 wasal lan takon faqala mongko jawab sapa ali al ilmu afdhalun utawi ilmu iku luwih utama li anna krana satemene sahibal mal wong kang duweni donya iku badair rububiyah bisa ngaku dadi pangeran utawa sombong. Wasahibal ilmi utawi wong sing duwe ilmu iku yukiru bil ubudiyah wong kang ilmu iku ngelakoni dadi kawula. Jadi sedasa jawaban Sayyidina Ali menika paring piwulang bilih ilmu niku mulya saking sedaya sisi. Saking sisi sosial lan keamanan ilmu niku njaga awake dhewe lan nambah seduluran. Beda kali bondo kang marai was-was amargi wedi dicolong utawi dimusuhi tiyang.
Nomor kali sisi keberkahan. Ilmu niku mboten saged telas, malah tambah mumpuni menawi dipun amalaken. Beda kali bondo kang gampang rusak lan suda menawi dipun ginakaken. Nomor 3 saking sisi spiritual. Sing paling wigati ilmu niku madangi ati lan nuntun kawula supados tetep asor tawadhu dumateng Gusti Allah. Boten sombong kados Qarun utawa Fir'aun kang dadi sesat amargi kekayaanipun. Faqala Ali radhiyallahu an mongko dawuh sapa Ali radhiyallahu an. Lau sa'altumuni lamun sira kabeh takon marang ingsun ilal yaumal kiamati maring tektu meka dina kiamat la ajabtukum dijawabil akhir. Yakti bakal ingsun jawab kelawan jawaban liyane. Madam tuhayyan selagi ingsun isih urip. Falamma sami'u nalikane wong Khawarij iku krungu mengkono aslamu kullahum mongko Islam mongko tunduk sapa kabeh wong 10 mau wong Khawarij mau. Waqalan nabi lan dawuh sapa nabi naumul ilmi afdhalul min ibadati jahilun. Turune wong alim iku luwih utama tinimbang ibadahe wong kang bodho. Wa anin nabiyya sallallahu alaihi wasallam annahu qol wallahu alam bisawab.